Riba iku jare Kanjeng Nabi, al ghibatu asyaddu minaz zina. Riba iku dosane luwih gede daripada zina. Sahabat pada takon yang Kanjeng Nabi, kenapa bisa kayak konon? Zina itu dosa gede loh. Bener jare Kanjeng Nabi, zina dosa gede, tapi riba luwih gede dosa daripada zina. Bisanya kayak konon? Kanjeng Nabi jawab, ar-rajul yazni thumma yatubu fayatubullahu alaihi. Uwong bakal zina toli tobat ya langsung diterima tobatnya dengan Gusti Allah. Kenapa? Karena zina dosa langsung berurusannya karo Gusti. Bakal riba dosa yang bersangkutan dengan orang lain. Bakal sampean tes ngibai uwong ora bakal Gusti Allah mangapura sedurunge wong Kertajaya jalu pangapura ning wong sing ding rasaniye. Gelem lek. Mulane riba iku hati-hati. Hati-hati, wong wadon mulane gam besok kenapa sing akeh manjing neraka? Karena loro, siji gara-gara ucapan ngomong baru ceplok. Ya iya, wong emah zaman kin ku tukaran cangkem karo cangkem melaka. Karena zaman kin tukarannya online. Ora cocok update status media sosial. Duwe laki nganggur gawe status Facebook. Jadi rabine gawe status saya minta sarannya dong, duwe laki nganggur be enak di ngapakna ya batu daripada komen tekek bae terus. Marilah kita sambut ceramah agama yang akan disampaikan oleh yang terhormat Bapak Kiai Haji Kaukabul Badli dari Kabupaten Cirebon. Kepada beliau kami persilakan untuk naik ke atas panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi sahala lana tariqal khairati wa yassar wa dha'afal ujura min khazaini judihi allati la tuqsar. Wassalatu wassalamu ala man ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil faza'il akbar. Alimus sirri wa akhfa mustajibud da'wati Rabbi farhamna jami'a bi jami' salihati. Mangga salatullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin abibillah. Kertajaya desane barokah, amin. Putra putrina salih lan salihah, rumah tanggane tambah sakinah, besok matine husnul
khatimah salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Sallu ala Nabi Muhammad. sallu alaihi. Yang kula hormati pengasuh Kepala Diniyah Takmiliyah Awaliyah Al-Mujahidin tahun pelajaran 2026 Jalan Seberang Wetan, Desa Kertajaya, Bongas, Indramayu. Aparatur pemerintah orang nomor 1 di Desa Kertajaya, Bapak Kuwu atau yang mewakili, para wali santri ingkang sampun ngadiri anak-anaknya tampil, anak-anaknya maju ning panggung. Moga-moga anaknya wong Kertajaya sing belajar ning Al-Mujahidin kula dongakaken moga-moga anaknya sampeyan dadi anak kang sholih lan sholihah, Amin. dadi anak kang gede derajate, Amin. sehingga besok alumni lulusan Al-Mujahidin anak kang dadi presiden. Ora dadi presiden dadi gubernur, ora dadi gubernur dadi bupati, Amin. dadi apa bae moga-moga manfaat wal maslahat tsummal barokah Allahumma Amin. Ibu-ibu, bapak-bapak, kula ora suwe-suwe karena mungkin reskin anak acara maning sedelat baik. Jadi karena sedelat mangga barang-barang ding rongokna apa kang kula omong moga-moga bisa dadi pelajaran kehidupannya panjenengan sedoyo. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula pengen takon terutama ning wong Kertajaya khususnya ibu-ibu. Ibu-ibu, halo. Halo Bu. Sampeyan anak sekolah ning kene seneng mboten? Bungah beli, anaknya bisa ngaji seneng endi anaknya bisa ngaji karo anaknya mangkat ning Taiwan. Lo keder beli lu jawab lu ya milih Taiwan jake duit teh. Mulane wong zaman bengen bakal lahir anaknya wadon ngomongnya calon nyai, bakal lahir anaknya lanang calon kiai. Zaman ki mah beli lahir anaknya wadon calon Taiwan, bak anaknya lanang calon Korea. Naudzubillahi min. Jadi sampean seneng anak bisa ngaji nggih. Moga-moga sampean wong kang bisa termasukin didik anak sehingga anaknya kula karo sampeyan jadi anak kang sholih lan sholihah. Amin. Ibu-ibu, halo. Anaknya sampeyan sekolah ning kene bayar beli? Bayar pirang? 20.000 murah temen ya. Toli sampeane bayar beli? Ustad Kertajaya ora apa-apa Pak Ustad. Minggu mah dua bocah ngaji jaluki bayaran ku ora apa-apa, dalile akeh pirang-pirang. Toli baka anak ustad ngomong ngaji bayar maka wong tua wajib bayar. Kapan anak wong tua anaknya ngaji ora bayar berarti dosa. Beda baka sekolah SD Bu. Baka sampai anaknya sekolah SD ora bayar gak ora dosa ora apa. Tapi baka sekolah madrasah, sekolah agama ngaji ning ustad baka ustad yang ngomong bayar berarti wajib bayar. Paham beli? Iloke wong tua bakal kon bayar angel. Ngomongnya laka duite, ngomong laka duite iloke mboke raine glowing Pak. Ana sing kaya konon Bu. Ya berarti bakal kaya konon wong tua pilih kasih ning pendidikannya anak. Ibu-ibu, halo. Kula pengen ngomong dawe Imam Ghazali, rongokna ya. Jare Imam Ghazali, addibu auladakum khamsa wa ishrin qabla wiladatihim.
didiken ning anake wong Kertajaya selawe tahun sedurunge anake lahir. Ayo, maksudnya ngerti beli sampean kok. Didiken anake sampean selawe tahun sedurunge anake lahir. Anak durung lahir jakon didik maksudnya priben. Maksudnya wong Kertajaya sedurunge sampean didik anak, sedurunge ngurus anak, maka didiken awake sampean dewek, urusan awake sampean dewek. Karena urip ning Kertajaya sing paling angelku niteni salahe dewek, sing paling gampang kan niteni salahe uwong. Bener ble? Wong Kertajaya bakal wis bisa ngaca diri, ngaji diri, ora gampang nyalakna wong sejen. Kenang apa ning Kertajaya gampang nyalakna wong sejen? Karena sampeyan ora ilok ngaca ning awake dewek. Paham beli? Ning Kertajaya ku isiye ana wong loro, siji ana wong baik, loro ana wong salah. Maka cara pandangnya kudu kaya kenen bu, sebaik-baiknya uang ilok salah, sesalah-salah uang ya ilok baik. Tapi terkadang ning masyarakat Kertajaya lu ya ora fair. Kita wong blesak, kita wong blegadut, kita wong blekatak, wani mampu ngormati kancing bagus, tapi terkadang kancing bagus ora gelem ngormati kita sing wong blesak. Halo, paham le? Termasuk wong tua wong Kertajaya sampai duwe anak, baka anaknya nakal kia aja langsung nyalakna anak. Terkadang kesalahannya anak berasal sumbernya sing wong tua dewek. Mulane kula sering ngomong ning panggung-panggung wong Kertajaya anaknya sampean ki busing cilik-cilik semene kia. Jare Imam Ghazali iku qalbuhu at-tahir, duwe ati bersih, duwe ati suci bocah semene nih. Karena bocah iku atine suci, karena bocah iku atine bersih, maka akan ada ketertarikan dari apa yang ia pandang dan apa yang ia dengar. Balik maninge bocah cilik mah tergantung kaplake. Tergantung siapa aja? Kaplake. Lamun wong tua bisa nyontoakan perkara bagus, ya anaknya melu bagus. Kenapa? Karena mau kajari Imam Ghazali anak iku atiye suci, atine bersih. Karena suci, karena bersihku tergantung isine. Lamun emboke seneng ngaji ya anaknya min ahlil Quran, Allahumma. Lamun bilangna wong tuane seneng sumbayang ya anaknya min ahli sujud, Allahumma. Mulane wong Kertajaya bakal giong-giong anak lah ya, hati-hati. Sebab anak lu atine suci, aja dianjingi karo lagu-lagu sing blesak. Giong-giong anak lagune tambah gede tambah kenceng, cinta ibarat sinyal. Ya anak yang ngaplang-ngaplang bae. Iya ble, tergantung isi ya bu, tergantung. Wong wadon bilang laki wis ora pati eman gendong-gendong anak ya lagune padu ceplok bae. Gendong-gendong anak si lagune lagi durung dadi siji emane se jaluk gelang. Ya anaknya matre kini gede-gedenya gini. Halo, wong Kertajaya pengen beli tepai amalan ninggula, bakal pengen duwe anak solih-solihah. Sampean deleng anak ibu ya, anak lagi turu, dodokan yang pinggir ndase anak, dodokan yang kene, elus-elusen ndase anak, wacakna syaire apa kang? Ibu-ibu sing gawa pulpen ding tulis bae. Ibu-ibu gawa pulpen beli. Bapak-bapak pulpennya digawa pak. Ah, dicatat pak, awas. Aja jorok. Jadi macane ketika anak lagi apa? Lagi turu dodokan yang pinggir endase anak tali bari denglis elus. Macaya kayak kenen. Amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izi bikum wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam.
mangga wong Kertajaya amutu weh ngebleng ora bisa jare gak jare. Ayo ngaku beli ngaku kudu ngaku. Selama ini wong Kertajaya sudah mengambil kesalahan yang fatal. Kenapa? Karena selalu nganjingaken ning ati anak karo perkara-perkara sing blesak. Nggih napa nggih? Mulane aja heran anak saking dadie badeg. Kenapa? Yang wong tuwae be ora bisa dadi uswa kang bagus. Sing dadi emboke je yo gawene tiktokan bae kicau mania. Iya beli. Halo. Wis tek dongakna bagen ya mulai sekin sampean wis paham sampean wis ngerti. Ayo contohna perkara sing bagus. Moga-moga anaknya solih solihah. Bakawi solih solihah jare kang baridine kaya kenen. Dipai nikmat mangga kabe pada syukuran nyukuri nikmat kang asale sing pangeran. Alhamdulillah ngucap nasing lisan wekel salat iku syukur badan nok alah nok keder cah anu sing akeh nok tua-tua ya golongan rangda metik sing akeh ya rangda metik siapa Kang ya rangda laka gigi ya boleh. Halo ning perkara syukur bisa dadi kufur. Kenapa? Pas dadi wong sugi dikon jakat kabur ngerasa uripe subur lan Gusti Allah bakal ngatur harta bandane bakal dikubur mengkonon soten lanangga apa lanange bisa ya bakal mengkon mah bisa wong kene lan mengkonon soten wadon gah apa wadon manjing suwarga wong Kertajaya amin amin iku tujuane seneng ngaji dadi modale insya sallu ala Nabi Muhammad sallu alaihi. Wes wong Kertajaya bakal pengen duwe anak solih solihah benerana awake dewek dikit ya sehingga sampeyan wis siap dari contoh dari uswah kanggo anak. Allahumma Bu kula duwe wong tua bapak kula duwe istri ibu kula iku anaknya 17. Oke temen rebel itu siapa sih? Rebel temen sih melu ngeden beli melu lahiran ora ya. Wah rewel ya wong ya maksudnya anak 17 ku kanggo contoh kanggo wong Kertajaya. Ibu-ibu halo Bu ibu kula ku anak 17 dadi kiai kabeh anake jadi bakal lulus SD lulus MI langsung buang pondok lulus SD lulus MI buang pondok. Maulane kula ku buya bengen hari mondok kan hari santri zaman bengen kan mangkate Syawal balik eroa kula bakal balik mondok ning umah pasti duwe adi anyar maning bae bungkone jadi kula kole bakal balik assalamualaikum salam ibu king si sapa anak bayi ya adinira kunang ya Allah jebrol maning bae anak 17 dadi kiai kabeh. Ternyata kayak kenen Bu keberhasilan orang tua tolak ukure wong tua kesuksesan wong tua dapat diukur dapat dilihat dapat dipandang dari bagaimana kualitas anaknya. Betul. Sampeyan duit akene kayak ngapa umah bagusnya kayak ngapa bolehlah umah tingkat motore papat keramik kemengkilat untune berkawat tapi anaknya pelanga bencang jadi apa dunianya sampean bakal kayak kono sedangkan wong tua bakal wis mati siapa sih sing dongakna bakal dudu anaknya understand wis gage padu yes bae lah suwe temen wis pokoknya ngerti beli ngerti yes kok bakal balik ning uman takoni lakine nok ngaji oli apa yes
Allah paham beli dari kesuksesan wong tua, tolak ukure wong tua, keberhasilan wong tua dapat dilihat dari kapasitas anaknya, encak anaknya kayak ngapa, maka anaknya nurut bener, maka wong tua berhasil. Sebab wong tua besok bakal mati, wong tua mati pada kayak wong urip butuh mangan. Hari mangane wong mati karo wong urip beda. Hari wong urip mangane segala-gala, manjing kabeh ning weteng. Awit seblak kering, seblak basah, seblak cemak-cemak, seblak anyep, cimol setan, cimol iblis, ayam geprek, ayam penyet, ayam bakar, ayam kentir, manjing kabeh ning weteng. Wong mati mangan ble, wis mangan, mangane dong. Nah, pada be mangane cuma beda panganane. Mulane jare saire rongokna. Yen wis mati banda ora melu, rabi ayu wis ana sing nemu, urip pisan aja mung dolanan, istiqomah melu pengajian, salatullah salamullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. yen wis mati rasane lara, kenang apa lara, duwe anak ora bisa ndongak, sing ning kubur pada tetangisan, anak mantune rebutan warisan. Anak sih kayak konon idi tinggalin. Halo Bu, sampean kok bakal mati pengen ake mangane beli amber wareg, wong mati pada be pengen wareg mangane donga, berarti jakang anaknya anjing naning madrasah. Sebab pelajaran sing paling penting ku pelajaran madrasah. Anak pinternya kayak ngapa bahasa Inggris, wong tuane cekap-cekap najab beli mungkin maca bahasa Inggris. Iya beli, wong tuane mati bengi Jumat tekan ning umay sampeyan, beli mungkin wong tua ngarep-ngarep anaknya pinter matematik. Apa kang dengar marep wacan Quran gini banggi, lamun wong tua mati dedilik umah tekan ning umah bilangna anaknya Bismillahirrahmanirrahim Yasin, angger bae kang diwaca Quran, angger bae kang diwaca Quran. Mulane anak kon pada ngaji soten amber wong tua mati akeh dongane sing anake Allahumma amin. wis kula kepengen takon jawab liya mader wong semenean bae lho aja anteng-anteng. Kula pengen takon karo wong Kertajaya, ibu-ibu terutama. Halo Bu, dua anak perawan Bu, jujur Bu, dua anak beli wadon perawan priben lamun anak perawane sampeyan anak kang nawari jare siji mangkat Taiwan, siji manenge kon mangkat mondok, sampeyan kon mangkate mendilih. Oke, los Taiwan. Los. Wero rai negara rai duit wero. Begitu mangkat Taiwan, biasanya pirang tahun mau mangkat Taiwan. 3 tahun balik ning Kertajaya, mudun sing mobil nganggo kacamata ireng, rambutnya abang kayak wartiem. Tekaning uma langsung anak kang lamar, langsung lari sing lamar wonge loro pisan. Siji sing lamar anaknya sampeyan santri sarungan kayak kula nembe balik pondok 12 tahun ngalim ngalamah kita be gede-gede seneng dengan anaknya sampeyan pengen ngelamar anaknya sampeyan. Siji maning sing teka wong nembe balik Korea duitnya karungan akeh pisan. Sampeyan sing dadi wong tua jujur kayane lamun dikon milih seneng duwe mantu santri ta mantu Koreaan. Korea. La ilaha illallah.
Wis weruh berarti kula wong Kertajaya rai duit kabeh. Iya beli. Mulane pangapunten Kang Baridin Ilok ngomong, ake wong wadon kualat dumateng laki, dipai rizki tapi jarang disyukuri, sampai wong wadon mangkat teluar ucapane laki ora dituruti. Ana wong manusia kaya konon sing nganggo mike wis dikit Kang, wis bagian kula bek karo jamaah, wis aja nganggo mik maning blenak sampeyan karo mancing. Janjine wong wadon lagi arep mangkat penuh dengan janji, ngomong ning laki gawe umah deak ngomonge, tapi nyatane langkah sing tepat boban. Waya balik matane mencilak, maksa laki jaluk di pegang. ya kayak kuniku ana ble laka mungkin wong Kertajaya wong wadone solihah. Aduh Amin. amin ya robbal Alamin. iku jare wong wadone solihah ngosok temen. Alhamdulillah. Wis terakhir jam pira? Pas. Ibu-ibu halo. Kang Ustad sampai setengah papat bae tah. Jam papat. Menengah sing ora nyumbang ku menengah. Melu nyumbang beli melu ngomong. Kula pesen kanggo wong Kertajaya telu. Balik sing kene lakonana perkara telu. Pira je? Telu. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wadh-dharra'i wal kadhimin al-ghaidha wal 'afina 'anil nas. Siji wong Kertajaya dadia uwong sing seneng alladzina yunfiquna fis sarra wad-dharra. Dadia wong Kertajaya sing selalu berkontribusi baik dalam keadaan senang ataupun sedih, pan lagi enak pan lagi blenak, dengan cara yunfiqun. Apa kang yunfiqun iku? Yunfiqun iku nyah. Dadia wong Kertajaya sing seneng nyah, artinya iku ana masjid dibangun, madrasah dibangun, masjid muludan, tajuk rajaban, bocah yatim, rangda enom, nyakabe ya. Ning Kertajaya iku mentale lu ya ora kabeh nyah. Karena ning Kertajaya uwonge ana loro mentale. Apa kang ana sing mentale nya, ana sing encak. Encak sih maksudnya priben Kang? Ana wong duwe duit encak nyili duite. Ana wong duwe motor encak nyili motore. Encak bae. Mangkanu bakal kanda bab encak aja maning sing melarate, sing sugiye be masih seneng encak. Iya ble. Mulanya kan orang heran ning Kertajaya yang di sawang-sawang umai tingkat tapi bakana bansos je masih melu mangkat. Motor mobilnya bermerek ning Rasdog masih metu ngarep. Bakang go gelang tekan ning sikut ning Raskin masih melu jukut. Ana sing kaya konon. Idi tingeling ya Allah, isin temen ya. Wis sugi umai bagus ning Raskin masih lumayanan. Kayak tanggai kita pun berarti. Kula mah wonge rewel, anak tangga sing kaya kono ngomong eji ente wis sugih, Raskin dulu jate ente nak nani wong melarat. Ngomongnya apa? Aja kaya konon Pak Ustad, kita njokot Raskin orang nganggo mangan, kanggo apa sih kanggo kondangan. Paingan wong hajatan berasa kecap kabeh jara kita golongan kaji bosok isiye. Halah. Dadi wong sing nyah. Aja encak bae. Sing sugih maneh. Sampai ki sugi aja encak, tugasnya wong sugi ya. Paham le? Sing melaratnya sabar, terkadang sing sugi sombong, sing melaratnya panasan,
Maksudnya priben? Ya punten. Wong Kertajaya ku akeh. Punten bisanya diri sing ngecek. Penghasilan pas-pasan, tapi wong wadon ora bisa memanage keuangan. Mader laki ini dadak luru tengah-tengah sawah, olia 1.000 sing dadi rabine pakete teka bae enggal dina. Ana wong wadon sing kaya kono. Wonge teka beli ngono. Encok kon mene siji wae. Mader laki ini dadak luru olia 100 sing dadi rabine raine glowing gitu. Pokoknya di balik istri yang glowing pasti ada suami yang montang-manting. Iya ble, akhirnya utang pating klektek. Nata urip ora karuan, duwe ati gampang panasan, deleng tangga tuku pajero atine panas jaba. Deleng tangga tuku mobil sedan ora waras malah tambah. Ayo nang sirap puas bae. Mata arif nabrak kilawang, kabe wong urip mung sawang sinawang, jangan bayem lawune kerupuk, katone adem utange. Ide ya. Kenapa? Karena wong Kertajaya uripe terlalu memaksakan kehendak. Sistemnya tidak peduli, ekonomi sulit, yang terpenting gaya semakin elit. Idih wong wadon kaya konon ku maksudnya je priben. Ya mulane gak bakal urip kaya konon, bakal anak bang mekar liwat diandem. Mene apa aja? Utang kah? Mekare lunas genti kari emok. Emoknya lunas genti kari MBK. MBK lunas hari Pancasila, amarta syariah, harian, mingguan, bulanan, peleter, kredipo, sepinjam, aku laku, utang yang anak kabeh. Apal-apal ya apal loli ngapali. Lumayan gue modal ning panggung. Alhamdulillah. Insyaallah. Wis, loro. Dadi wong sing jare Qur'ane apa Kang? Wal kaziminal ghaid. Wong sing bisa ngelawan hawa nafsune. Wong Kertajaya rongokna ya. Bukan dikatakan orang hebat ketika sewot bak dudu wong hebat. Wong hebat sih siapa Kang? Wong hebat itu wong Kertajaya sing bisa ngelawan hawa nafsune. Apa maning anak badeg aja dipukul. Pangapunten, bakal wong jaman bengen mukul anak bener Pak. Ding pukul setane kabur, bocah pinter jaman bengen. Zaman kinje bocah nakal ding pukul ya setane tambah akeh, kupinge kopoken bocah iki. Halo? Wis ora usum mukul anak, aja ilok sampean mukul anak. Kenapa Kang? Karena zaman kin kudu mukul ya karo donga. Nangis waya bengi, tangi wong Kertajaya. Setengah papat lah, ilok setengah papat kining bongas ning Kertajaya ki wis ana abane masjidku. Iya ble. Setengah papat wis ana suarane wong tarhiman. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Setengah papat, jujur kula pengen takon, jawab. Setengah papat wong Kertajaya tangi durung. Laka potongannya laka potongannya. Iku wong lanang je tangi, punten wong lanang sing tangi ku tangi apa nih? Priben, wong lanang, wong wadon tangi, iya tangi, bakat tangi andona apa kon? Idi ngene. Iku jujur temen nguyu. Terus nguyu ngapain Bu? Ala beli cewek dikit. Paingan gatelan baik. Halo mulai kau bengi tangi Bu, setengah papat tangi tahajud ndonga bari nangis kanggo anak-anaknya sampean tirakatana. Mulane bahkan ndonga amber gampang nangisnya ngaku ake dosa dikit. Munafik wong Kertajaya ngaku laka dosanya ku munafik. Sekelasnya siapa sok manusia sing ora dosa illa Kanjeng Nabi. Manusia sing ora ketempelan dosa cuma Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah wajar yang jare saire be Nabi Kang mulia Nabi Muhammad, Nabi pimpinane wong sejagat, harapan kita sing dadi umat, oli syafaat ning dinaki, demen
beli cukup cumaning lisan demen kudu bukti ning amalan muga suwarga dadi panggonan karo nabi bisa bebak pancen syafaat ana ing nabimu. Nah, enak beli bu, enak bolane laris wong kene mangsara bisa ha paling wong kene bisa pancen bari din wong lanang beli weru ide bisa tukar ning dalan ngomong beli dipikir Ratmina beli bakal mabok barit saking bari dina kepengen la ilaha illallah tua-tua pengen kawin kabeh ya. Halo kau bengi tangi tirakat anak-anak kenapa kang donga kudu bengi sebab donga sing paling bagus ning waktu sepertiga malam kenapa wong Kertajaya usume pada turu sampai dewek melek ibaratnya kayak wong ngantri bansos ari wong estetik gelis oli beli pada understand nangis li takon maning kula siji maning kanggo Kertajaya. Halo sampeyan urip ning Kertajaya tua semene ilok blindo ngabari nangis angel bakal nangis lakine beli balik-balik ya sering jakang kita kelangan lakine maulana gak bakal lakine balik rabine nembangnya apa jakan mendiparane yen kakang lunga tulung kula ya Allah cek Arab sedina Arab seminggu kang kulane lambine ireng topine bentinge la ilaha illallah ora wong Kertajaya saking nangisnya nangisi dosa kanggo jaluk anak solih lan ajang gebuk anak tak ulangi maning ajang gebuk anak tapi anak gebugen karo donga gebugen karo tirakat puasa ya wong Kertajaya ya Allah lembu-lembu kaya kono mangan baik yang bokong bae sampai sekintal ya ilaha illallah kon puasa mamba mendi puasa kang je puasa maksudnya priben rokokna liya kanjeng Nabi seminggu puasa ping pira puasa sunai loro Senin karo jawab kenang apa kanjeng Nabi puasa dina Senin karena dina lahirnya dewek ya jawab jiji maning kenang apa kanjeng Nabi dina Kamis puasa pelanga selamakin sampai puasa andun puasa baik kenapa beli guru alasannya karena dina Kemis dikon puasa sunnah dina Kemis iku diangkat yang amal diangkat ditutup karo puasa amber husnul understand paham beli bu lo tirakat puasa sing paling bagus ya kang Senin Kemis jalan siji maning tambanana delengen anak sing paling nakal umpama anak telu siji nurut loro badeg telu rada pinter sing tirakati anak nomor loro kini nirakati kan apa kang priben carane delengen anak nomor loro lahirnya dina apa umpama lahir dina Rebo berarti setiap dina Rebo sampean puasa kenapa arane puasa weton iku bagus kanggo nirakati anak puasa wetengan puasa ngurai ini putak kayak aku kayak beli yang biapa aku nih halo pengen duwe anak enak ya kudu blenak wong tuane kepengen duwe anak sukses wong tuane kudu blenak gina apa nggih sampean bakal duwe anak nakal kan blenak bakal dilawaning anak mangkanu bocah zaman kini wis laka kayak zaman bengen tak bakal dibeli wong tua cung enggi bu dalem mripate mengesor masih ana ble zaman kini bakal dibeluk nang apa aja kecap bebeluk bae kenapa wong tuane kurang tirakat wong tuane mulane sampai bakal dilawaning anak bisa nangis ora kelingane ibu kaula wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi anaknya pitulas akeh bisa bilang cebrol maning cebrol nomor telu terakhir pas ya enggak jam-jam dewek rewel temen matung ngepira sih sampean ku rewel
Nomor telu, wal afina 'anin nas. Sallallahu ala Muhammad. Sing kompak. Sallallahu alaihi. Sing meresep sholawatane, ya Nabi salam, Allah Allah ya Rasul salam, ya Habib salam alaika salawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Nomor telu, manusia terbaik versi Quran apa aja wong Kertajaya? Wal afina, ay meneng bae mau nek kelalen kini beli kelingan ya buya. Wal afina anin nas, gampang mangapura uwong, aja atos ati aja atos. Sampean ora akur karo tangga, cek bakal mati gotongan dewek los. Iya beli, ajak adiran sugi sampean dolim karo wong melarat, angger be sampean bakal mati maning dhuwur bawe wong melarat. Wong sugi gelem beli kon godong-godong katil gak gelem beli. Gelem, kenapa? Karena wong sugi kedumane maido kari nonton juga kayak ngongkon. Angger bae Kertajaya sing melarat, bakal wong mati ka sing ngeduk kuburane wong sugi ta wong melarat. Sing gawa payunge wong sugi ta wong melarat. Wong sugi gelem beli. Wong sugi kedumane iku jakati lah jam mono-mono. Menia iku kedukannya kurang jero. Jare pribasane tuku bawang ibune blak kecot pada kari nyawang bae kaken. Iki tinggi. Wal afina 'anin nas, dadia wong sing seneng mangan pura ning dosane lan ning salane uwong. Terutama wong wadon. Ibu-ibu halo. Bu, ana dosa sing paling angel di pangapura. Rongokna ki. Kinki dosa rata-rata sing lakoni ibu. Kenapa? Ana dosa sing ding pangapurai angel Gusti Allah beli gelem pangapura ning dosa kian. Apa kang dosa ghibah? Apa aja? Golongan BCL sing akeh iki. Apa BCL ku? Barisan cangkem-cangkem lancip. Rongokna. Ari ghibah iku Bu, ngandakna keblesakane uwong walaupun itu fakta. Bener kanlah tukang nyolong tapi aja dikandakna ning wong walaupun itu fakta, lamun ngandani keblesakane iku arane ghibah. Semono ghibah iku duwe kakang arane fitnah. Kita berbicara ghibah dulu. Ghibah iku jare Kanjeng Nabi, al ghibatu asyaddu minaz zina. Ghibah iku dosane luwih gede daripada zina. Sahabat pada takon yang Kanjeng Nabi, kenapa bisa kayak konon? Zina itu dosa gede loh. Bener jare Kanjeng Nabi, zina dosa gede, tapi ghibah lebih gede dosa daripada zina. Bisanya kayak konon? Kanjeng Nabi jawab, ar-rajul yazni thumma yatubu fayatubullahu alaihi. Uwong bakal zina toli tobat ya langsung diterima tobatnya dengan Gusti Allah. Kenapa? Karena zina dosa langsung berurusannya karo Gusti. Bakal ghibah dosa yang bersangkutan dengan orang lain. Bakal sampean tes ghibai uwong ora bakal Gusti Allah mangapura sedurunge wong Kertajaya jalu pangapura ning wong sing ding rasaniye. Gelem beli. Ayo sampean contoh kayak kene. Sampean ning warung ngandani baru beli sira lagi rokini ndau balik sing ayuan. Gawa bocah. Gawa anakan. Sampean bakal kepengen di pangapura terus ngerasani birokini, maka sampean kudu tekan ning umay rokini jalu pangapura ngomong kayak kenen, pangapunten Kang Rokini mau kita ning warung ku ngandani sampean besak-besak awit pucuk yang rambut sampai delamakan sekin tekandak nak kabeh pangapura kula ya birokini ya anabi sing kaya konon. Mulane ghibah iku hati-hati. Hati-hati. Wong wadon mulane gam besok kenapa sing akeh manjing neraka karena loro. Siji gara-gara ucapan ngomong baru ceplok.
Ya iya, wong emah zaman kin ku tukaran cangkem karo cangkem melaka. Karena zaman kin tukarannya online. Ora cocok update status media sosial. Duwe laki nganggur gawe status Facebook. Jadi rabine gawe status saya minta sarannya dong, duwe laki nganggur be enak di ngapakna ya batu daripada komen tekek bae terus. Halo. Halo. Loro wong wadon sing akeh manjing neraka gara-gara apa? Gara-gara aurat. Bahkan nyosoni duwe anak siji masih bagus, body masih mulus. Anaknya bakal nangis nyosoni padu celotot. Jare kita aku tutup isin monggo. Nyosoni sak celotot orang celotot. Ya kulas yang Ustadz Masinom keder bakal dilang barang kaya kono Pak. Dilang dosa ora dilang yang barang bagus. Preben. Tutup molane ku tutup. Wong numpak motor zaman kin lambi bocah SMP dinggo dari bang motor ku becongan set bokong ngalor ngidul. Kula ning mobil ku bari nyetir ya Allah astagfirullah astagfirullah nyebut manteng pamatane mlotot mono bae angger bae. Halo. Tutup. Aurat ku larang. Besok wong wadon sing akeh manjing neraka gara-gara aurat. Naudzubillahi min wal afina aninas dadi wong sing seneng mangapura insya. Jare nokrat mina kaya kan kira nak lho bakarat minan dongol berarti ciri-ciri pengajian harapan bubar kan ki. Nah rongokna jare nokrat mina ya kah aran tobat ninggal ning maksiat bareng-bareng ya. Moga-moga sampean sing hadir ning kene kang masih seneng lakoni dosa tobat karo Gusti Allah. Amin. Bareng-bareng aran tobat ninggal ning iman Islam kudusing aja sampai mati durung siksa Allah kang luwi ajang ajaki ajang ngulati bareng-bareng ajang ajangu isun wis kepengen duwe laki astagfirullahaladzim ya ngajak tobat duwe laki angel gelone randai ku ngurus ya angel pengen jawab ya isun wis kepengen duwe laki kang baridin lanang salah la ilaha illallah ngajak tobat jadi duwe laki aja isun wis kepengen ngerubah diri taat Allah lan kanjeng duh kang baridi enak loh alah badan atis kenangin kulan kaya wong miskin wis percaya wong Kertajaya lan wis yakin kula edan digawe kang baridi jreng wis prakat berarti wallahu a'lam bishawab cekap semanten mau saking kula barang-barang donga dikit ya aja gerak balik sing donga sapa Ustaz kayak ngerti wonten nggih wallahul musta'an ila daril jinan wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah agama yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Kaupadul Fadli dari Cirebon. Untuk acara yang selanjutnya yaitu doa, nanti disambung dengan acara pembagian hadiah bagi santri-santri yang berprestasi. Kepada panjenenganipun Bapak Kiai Robiuddin, kepada beliau kami persilakan untuk memimpin doa. Perhatian untuk semuanya, kelas 1 4 2 3 4 3 2 1. Jangan duduk pulang, habis ini nanti ada pembagian hadiah dan pembagian buku rapot. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Habibina Syafina wa qaribina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Allahumma Wa sallim wa alaihi radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sahabi sayyidina Rasulullah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi majidah. amin ya Allah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li masyayikhina wa li ustadina wa li muallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli wa sallim wa barik Amin ya Allah. Sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha shawhayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al auladana min ibadikas salihin wa min ibadikal muttaqin wa min ahli dawil ilmi wa min al ulama'il amilin wa min ahli dawil khair wa min ahli dawil akhlaqil karimah. Allahumma hdina siratal mustaqim. Amin ya Allah. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin wal ulama'i wasyuhada'i wassalihin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terima kasih atas bacaan doanya. Mudah-mudahan ditutup doa acara demi acara telah selesai. Untuk acara yang selanjutnya yaitu sebelum mohon untuk Kang Banser menurunkan meja dan kursi.